Tumbasan peken inggih menika para kependhem para kemantung sedayanipun estunipun ingkang sepindah benanipun khususipun Bapak Ketua Tani Mulya sak penggarap petaninipun wontenaken Purbasuci menika kagem syarat sarana ngluhuraken asmanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Sareng-sareng ing wekdal siang menika dipun wontenaken korban suci boten sanes benanipun Bapak Ketua Kelompok Tani Dadi Mulya sak petaninipun penggarap sawahipun mugi tansah kaparingan kanugrahan katentreman kawilujengan ngantos sak penggilipun boten wonten alangan tunggal menapa. Lelajenganipun saperangan malih boten kesupen caos bekti dumateng Eyang Semara Bumi cikal bakal danyang ingkang mbawrsa inggih menika tetanenipun bendanipun Bapak Ibu para Tani Mulya sedayanipun tansah dipun sajeni mugi kelajenganipun ingkang sepindah ngaturaken panuwun ingkang tanpa pami berkah yang widi ing wekdal menika ingkang dipun aturaken Bapak Ketua kala wau mugi saged melimpah panenipun saged nyekapi megah kebutuhanipun dinten lan dangunipun. Bapak Kepala Desa Tumbuhan, Bapak Suryamto beserta perangkatnya ingkang kula hormati, Bapak Ibu tamu undangan ingkang kula hormati, datang kantun dumateng Kadang Tani Mulya ingkang tansah kula banggaaken, kula tresnani, kula idam-idamaken. Saderengipun nyuwun pangapunten wonten ing titik kalenggan menika kula kumawantun gempil wekdal sawetawis anggenipun panjenengan sabawa raos
Awit ing mriki kula nuhuni saking pambiwara supados ngaturaken menggah adicara pepanggihan ing enjing siang menika. Ing kapijan Kang Maha Purba kuasane Sang Hyang Widi aparing ngandhar bini kadonyan. Kang Maha Kuwasa kuasane Sang Hyang Widi aparing kalenggahan kuwasa ngaturing kadonyan. Kuwasaning kuwasa isih kuwasa Kang Maha Kuwasa. Gilang gumilang tanana pindhane Sang Hyang Widi ngendika akarana warana. Sedulurku keblat papat kalima panter Kakang Kawah Adi Hari-hari Kakang Barep Adu Ragil. Sedulurku kang manggon jagat wetan jagat kidul jagat kulon jagat lor. Karep putih abang kuning ireng. Karso putih abang kuning ireng. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimati al ahya'i min wal anwat. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma a'ini ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyatan fil. Tuhan Allah yang Maha Baik, Maha Kuasa, Allah yang boleh kami sembah dan kami sapa dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus. Perkenankan Tuhan pada pagi hari ini kami bersama-sama dengan seluruh tamu undangan dan terkhusus petani Tani Mulyo. Yo ngawontenaken acara wiwit estu kepareng nglestarekaken ilo-ilo mbae ingkang sampun jumpa nang koso dinandhen awiyan inggih menika wiwit nggih badhe metik mboyong mbok Sri ingkang saking Raramba dumugi Gedhong Peteng. Ingkang salajengipun estu mbok bilih ingkang sampun dipun boyong liwat lembaran arta saged manfaat berkah. Sing dereng mugi enggal dipun sade mumpung menika reginipun dhuwur. Panyuwun kula kanthi ngaturaken panuwun syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung, mugi-mugi ama bencana tebih saking laladan tumpukan. Tani Mulyo, Desa Tumpukan, Kecamatan Karangdawa. Sugeng siang Pak Bu sedaya. Niki sampun nampi panjer napa pun dipanen? Sampun panjer sedanten ditelaske Mas Danang nggih. Nggih, dinten menika kula lan panjenengan sedaya ngraosaken bingah saestu nggih. Dinten menika saged paring atur panuwun dhateng Gusti ingkang Maha Sae bilih pantun musim tanam menika ingkang panjenengan sedaya tanem saged uwoh kanthi sae. Siang hari ini kita bersama-sama bertemu bersilaturahmi di acara wiwitan nggih Desa Tumpukan. Alhamdulillah wa syukurillah kita semua dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apa. Bapak Ibu yang saya hormati, alhamdulillah pada siang hari ini kami bisa sowan yang kedua kalinya nggih dalam acara wiwitan juga. Saya kalau pas tidak ada acara tidak berbarengan, kalau sudah membaca surat tertera wiwitan itu sudah otomatis pengen banget sowan. Alhamdulillah hari ini bisa sowan walaupun di kecamatan sebenarnya ada kegiatan yaitu gerakan pangan murah. Saya tetap sowan ke sini bertemu dengan Bapak Ibu semuanya. Acara wiwitan ini bagi saya amat sangat menarik, karena apa? Ingat waktu kecil,
nggih, tradisi wiwitan waktu saya kecil saya suka ikut ke sawah nggih. Ikut ngepung untuk makan sego wiwit lengkap dengan ayam, kemudian ada terancam, terancamnya nanti ada kacang panjang, ada gereh.